sedaya kakek ora mangan uduk yamene kowe sini hindur manmat sakno ora niki sapa ora niki sapa cepet iki jeneng kita iki ra duwe omah lekono. Dane mono aku lho duwe omah, Mbah. Ning aku mau lagi angon ndus. Angon wedhus kok mbok tinggal turu. Wedhusku tak tantang, aku kecelon, aku turu nonton wit iku. Ning jeneng kita iki mau ngindur. Kowe iki piye apa ngono lekono? Iya, Mbah. Ini Mbah tak andani Mbah, ini lho. Ini ya Mbah. Iya. Mbah, Iya. aku mai iki anu Ipi. Jeneng kita Ngipi. Mas aku dialani bocah ayu tenan Mbah. Bocah ayu. Bocah wedok. Bocah wedok. Motok ganti. Ya. Sabajune kepriye sampeyan? Dene iki maklumatku dene doyak-doyak alumatan, Mbah. Doyak Mas. Apa jemplok matan. Matan tak tamani didies, dia mayu. Lah bocah uduk mang matur nuwun aku, Mbah. Matur nuwun karo jeneng kita. Ning sing dadek Mbah. Iya. Bocah uduk mang ondo. Dheweke seneng karo aku. Dalane aku dikon ngamal karo dheke. Bocah wadon arep seneng karo jeneng kita. Jenenge sapa jeneng? Jenenge apa ta? Anu, Kal Nongo lho, Mbah. Kal Nongo. Sekar Kenongo. Anake atu doait. Jenengmu sapa le jenengmu? Aku kok ndeng. Jaka Kendil. Iya. Kowe apa, Mbah? Aku Bathara Narada. Betul nalodo. Iya kebayan Suralaya kana ning dhuwur kana kayangan Salendra Bawana kan. Mbah. Aca. Kowe tak ngeti dhuwur terus ana apa, Mbah? Lah, Narada kuwi ora iso ndiluk ngono plekotak. Oh, dadi dewa iku la iso ndiluk. Ora iso ndiluk. Itone mung dangak. Dangak. Mbah. Ana dhuwit 50 dhuwit apa, Mbah? Dhuwitku le, dhuwit. Alah. Hei, Jale gak iso ndiluk. kula niki Bathara Narada kok mbok bodhone. Jale gak iso ndiluk kok. Iya, ora iso ndiluk. Ning nek ana dhuwit, guluku lemes ngono. Tok. Iya. Kok kowe nganti medhone ngene iki ana apa? Mula nganti ulun turun saka ing wiyati. Merga ulun kautusan Adi Guru kang supaya tumurun ing Arcapada. Merga mesake kabeh para Jawata, widodara-widodari, apsara-apsari padha kepanasen geger gember ewer-ewer merga kaperbawan jeneng kita Semedyana sangisoring wit satemah kang sira nyupen. Napa kata? Lah wong aku mok temedi kok padha panasen lho, Mbah. Tekaku ing pangarepan jeneng kita ulun bakal aweh sabiyantu utawa mitulungi kawan jeneng kita plekatan. Tak bantu apa, Mbah? Ini lho, Mbah. Ya. Apa yo lakon ento aku iki dadi mantune ratu doait. Wong lupaku yo Allah. Lah iya lah mempel eno, Mbah. Kowe aja putus asa. Kabeh kuwi gumantung sing gawe jagat. Yen sing gawe jagat maringi bakal bisa kabul kabeh panuwun jeneng kita. Nan, Mbah. Talane piye, Mbah? Ulun gone arep sabiyantu kawan jeneng kita. Jeneng kita bakal tak wenehi sandangan, mengko sandangan anggoning sawetara. Yen sandangan kuwi busana kadewatan wis kok agem, kowe ngila menyang ing balumbang sing banyune bening. Yen wis rampung kowe bali mrene plekotok. Lah terus tandang aku kok tak cokok endi, Mbah?
sandangane mengko coploki meneh ora kena kanggo meneh. Lah, tandangane ning ndi? Kae ana gua kae. Ya, nggih. Tak jajale, Mbak. Ya, ya jajal. Jaga kendil. Urip kok nelongso banget. Sejene lae wong ora duwe. Marang sira. Lah kok duwe pancen pengen dadi mantune. Jaka kendil. Mbah. Atu, Mbah. Jaka kendil. Atu, Mbah. Lah kok suarane isih pelo. Atu iya, Mbah. Ya. Kowe jeneng kita wis tak kongkon ganti busana kadewatan. Apa jeneng kita? Jurung ilu balumbang sing banyune bening lekatan. Ilo ndi, Mbah? Ilu kae balumbang sing banyune bening. Bato laut to. Jaka kendil. Asoyanku agus kok. Walaku kok haiso ale, Mbah. Ya, yen ngono suaramu durung bisa maleh ning rupamu wis bagus. Ilatmu tak kerake ya, Le. Saiki nyuara ngono kata. Simbah, Saiki jelas. Bathara Naroda. Ya, Jaka kendil. Apa aku bakal kelakon garwa putri ana ing Praja Majapahit nggih nalika tak paringi pitulung, Simbah. Yen wis dumawae mangsa kala jeneng kita besok udakara umur 21 tahun utawa 20 tahun. Jeneng kita bakal kelakon apa sih? Jeneng kita jangka ngono plekata. Simbah, yen kaya ngono aku moh maleh olone, Mbah. Jaka kendil. Sawetara jeneng kita kudu manut dawuhe Mbah Naroda. Awit ulun wis paring dawuh marang jeneng kita. Gale ulun sabiyantu kawan jeneng kita namung sawetara besok wae. Lamun wis ana saweneng putri sing tresnane lahir batin marang jeneng kita, besok sandangan bakal ulun paringake maneh marang jeneng kita supaya kanggo ngono plekata sawetara iki ya dene Jaka kendil. Merga jeneng kita wis ngerti marang wujud kita. Yen satenane kita kuwi bocah sing bagus, sawetara sandangan iki balekke menyang papan padunungane plekata. Bakal tak balekke menyang rono, Mbah. Ya besok yen wis ana putri sing seneng marang kowe, bakal tak wenehake maneh marang jeneng kita ngono. Tenan yo, Mbah yo. Aja ngapusi kelawan Joko Kendil yo. Aku maleh olone, Mbah. Ya, kana balekno le. Ya. Mergo kabeh pakaryane ulun wis padha rampung. Ulun mundhut pamit. Ulun bakal kondur ing Mahkayan. Pape balik ning layangan, Mbah. Ya. Sing hati-hati. Sampeyan nyati-nyati, Mbah. Nek ketantol. Ya.
mantune Ratu Adwait. Ning kanggane tekan ngono, aku kudu teko ning Adwait nglamar karo dekne. Ya. Nek ngono aku pek kandha timbuk, tak udah ngamal ning Adwait. Mbok, atut teng mulai, Mbok.
sampun dados kaca benggalipun para bupati Sewu Negara Kang Mas. Lungguhmu dikepenak kisi. Namung mestakaken dawuh dalem. Para kadang adipati Sewu Negara. Nggih. Sengaja tak kumpulake ana ing Indramayu kuwi. Aku nyawang karo kowe kabeh rumangsa mongko jero atiku. Para adipati Tumaruna sing isih muda, gagah pideksa, dadi kaca bengaring kaulamu iki. Dikepenake kono padha lungguh. Among mangestokaken dawuh. Leman Seto. Paring pandika Kang Mas Pati Indrabaskara. Sengaja Yaya Dipati Leman Seto ndak timbali supaya ngadhep ana ngersanipun kakang. Merga ana wiganti kang bakal ndak rembug kelawan penjalane Yai Adipati Leman Seto. Kang Mas Pati Indrabaskara ketap ratap bebasan kadoso sinamber gelap yen tanpa lidah milih kula katinimbahan wonten ing pendhapanipun Kabupaten Indramayu. Duh Kang Mas, umpami kula kagungan lepat pidana menapa yang pun patrapaken dhateng ingkang kadang kula sendika angayai. Yai ndak timbali ora teges keluput. Ananging ana kawigaten kang bakal ndak dawuhake lawan Kang Sri. Yai, kowe ngerti? Wis pirang-pirang taun nggonku jumeneng adipati ing Indramayu. Ananging ndak ibaratake tetimbangan. Nggonku jumeneng adipati Indramayu mono isen jomplang. Mergo kowe ngerti. Kursi damparing kaprameswaran ing Indramayu isih komplang. Durung ana sing renggani. Kang tegese pun kakang durung duweni bojo utawa karo. Kang Mas Pati jejimat kula kadang kula sepuh. Menawi panjenengan dalem rerasan dhateng kursi kaprameswaren. Ngantos wedal sak mangke dereng wonten ingkang nglenggahi. Menapa panjenenganipun Kang Mas Pati niku badhe ngersakaken wanita kinarya dados garwa prameswari wonten ing Kabupaten Indramayu. Ora kleru. Apa sing dadi kandhamu? Yen to pun kakang bakal ngersakake palakrama. Kang Mas Pati sampun dados pengantu-antu kadang panjenengan dalem. Benjang menapa Kang Mas Pati Indrabaskara ing riku badhe palakrama. Menawi keparengaken kula badhe nyuwun pirsa. Menawi sampun wonten titian wanita kala saking pundi? Saha sinten ingkang dados asmanipun Kang Mas Pati? Wis ana titikan. Wanita mang ora wong pidak pejaraan. Ananging isih putra luhur ana ing Praja Majapahit sing jeneng Sekar Kenowo. Kang Mas Pati Indrabaskara. Yai, Panjenengan dalem badhe palakrama ingkang badhe pun sekaken ngaluhur pinangka dados garwa prameswari menika putri wonten Praja Majapahit ingkang kacelah Sekar Kenowo. Mbok inggih panjenengan menika ampun ngresemu dhateng batos kula Kang Mas. ngesemu sing tegese pun kakang nyembu kelawan kowe kepriye, Dimas? Kang Mas Pati tebih saking Kabupaten Kuningan tumuju wonten ing Kabupaten Indramayu. Kula ugi badhe matur ngersa dalem bilih sak gukapan malih kula ugi ngersakaken wanita kinarya dados garwa prameswari kula. Ning emanipun Kang Mas, calon bojo kula menika kapura panjenengan ingkang nika tresnani boten sanes namung Sekar Kenowo Putri Majapahit. Kowe uga tresna karo Sekar Kenowo.
kono karepanipun Kakang Kula tebe-tebe saking Mamer mriki nggih badhe ulem-ulem. Omahmu ndi? Mamer. Kabupaten Mamer. Petinggi Mamer. Petinggi Mamer iki lho. Nggih. Layak kok layak. Ame ulem-ulem apa Kula nggih badhe palakrama. Kowe uga temen bojo. Nggih. Lagi judo wingi sore wis rapine, Ribut yo tenis. Jor sapa calon bojomu, Kula nggih Sekar Kenongo. Duh, kowe yo seneng Sekar Kenongo. Nggih sami. Lah iki piye to, Sekar Kenongo iku jute mung siji. Putrane ratu ing Majapahit. Lho kok kabeh-kabeh padha seneng karo Sekar Kenongo iki priye? Hei, Leman Seto. Mas Pati. Nak penjane ngene menika ngrumosi kadang kula sepuh. Kersa penjane kok ngalah. Langkung rumin kula yang palakrama. Dados bojonipun Sekar Kenongo putri dalem wonten Majapahit. Yai Leman Seto. Inggih kula. Ing jagat ora ana wanita sing ndak tresnani kejaba mung Sekar Kenongo. Apa maneh pun Kakang sing kapernawerda wis bebasan wis jejaka tuwa durung duweni karo. Mula kanthi iki Yai kowe sing ngalah. Besok kalamun pun Kakang wis kelakon daup karo Sekar Kenongo. Ake yen pancen kowe seneng wanita aku sing bakal lamar. Yang Mas Pati dumawah kosok wangsulipun. Jagat boten wonten papat, donya boten wonten limo. Ingkang kula tresnani mung setunggal Sekar Kenongo. Aja. Leman Seto. Mas Indrawaskara, Kowe aja gawe kebrananging atiku. Kowe aja gawe abange kuping kowe. semanteno tembung sampean gatelke kuping kula. Padahal sak mangke Sekar Kenongo dados bojone kula. Sekar Kenongo calon bojo. Dadi bojoku. Dadi bojoku. Stop. Piye? Boten parengetan. Boten pareng, boten angsal. Lho nek pancen Leman Setone katepengin duweni bojo karo Sekar Kenongo. Kelakon ing papan kene pendak sirah ing antare dulur lan dulur. Lakon ana Rajapati ing pendopo. Karepmu piye karepmu? Pun monggo ndang pejah-pejahan mangke Sekar Kenongo kula rabine mawon. Lho. Sembrono kowe. Politik kowe. Ngeten mawon. Mangke sareng-sareng minggah mriko nglamar karo Sekar Kenongo. Nondi? Ing ndi, Mas? Majapahit. Kabeh para kadang pati Seunegara bebarengan munggah pendopo Majapahit. Nggih, leres. Padha-padha nglamare. Lah, mangke sing ketrima teng mriko sinten? Umpama aku sing ditampa. Nggih, jenengan Legawa. Saupama Leman Seto sing ditampa dadi mantuning ratu ing Majapahit, kowe kudu nggono. Nggih. Aku uga kudu nggono. Nggih. Saguh dadi pengiringku wae. Trimo dadi pengiringe Yai Leman Seto. Ning semono yen besok kalamun aku sing ditampa Yai Leman Seto lan kabeh para adipati Seunegara dadi pengiringe Hendra Kusuma. Sendika kula bakal dados pengiring diku. Nek pancen kaya ayo bebrane Monggo, Monggo. Ayo pergi. Yeah.